Halo, selamat berjumpa kembali dengan Bapak Tukang Ngarit Ereng Semeru. Nah, iki aku lagi ngresiki kotorane sapi lho. Ya gini ki prosese Bapak Tukang Ngarit lho. Mangkane lho, aja ngrumat sapi lho. Lek ngrumat sapi yang ngene iki cibrat kotorane sapi ngene iki lho. Tapi lah aku wis tak syukuri ae lho. Iki wis mari ngresiki kotorane sapi lho. Saiki tak lemeki meneh, tak lemeki resik. Sapine engko cek ning turune cek ning iso nyenyak, krasa anget. Ngene iki lho. Kate tak cor papane duwite ya gak ono lho. Tapi apa lho? Ya wis resek ngene iki lho. Pokoke mari tak resiki, tak kei resek. Sapine lek ngurucekne ben nyaman. Cek seneng ngene iki lho. Wis mari ngresiki aku lho. Bareng mari ngresiki lho. Dan alhamdulillah pas mari ngresiki udan deres. Udan ampuan lur sampai begini lur.